Ya malah kuat to. Kok iso kuat? Lah ya kan gubuk terus dicagaki drum ya kuat. Mau nang dhuwure kok drume kok ora cor-coran kok iso kuwi ora ngono. Ya kok gari ngobong. Kok isih. Piye le wis dijol le duwite? Wah iya ngono kok sing Tuban menika nembe sepindah menika kula sowan wonten mriki matur sembah nuwun. Menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki. Menika acaranipun bersih desa nggih. Inggih utawi sedekah bumi. Oh nggih. Menika nderek ndedonga Pak Bu, mugi sedaya masyarakat wonten Banaran mriki tansah pinaringan slamet, sehat, kathah rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah. Nggih, amin. Matur sembah nuwun menika sampun napa jenenge kersa nimbali tatin sing kaya dream nggih. Matur nuwun Pak Bu, sedayanipun menika nggih nganten iki wujudipun dream ning dandan nganten iki. Aja kloro-loro ngono kuwi lho. Lah ngapa? Mergo kaya dream akhirnya awakmu viral. Jajal awakmu kuru aking ngono kuwi malah ora kondang. Piyayi kene iki mergo kulino nonton ning YouTube, nonton ning TV karo sinden tatin kaya apa ambak sampean lemu ning nyatane gemesne. Nggih napa mboten Bapak-bapak? Lho, kuwi penggemarmu kuwi, Tin. Ra mungkin iki mau sapa sing ngomong nek kaya dream? Aku. Terus? Lho kuwi mau dream nggih ada apa? Minyak toh? Minyak. Mongko nun sewu sponsor terbanyak di sini napa Bu? Pertamina nggih. Lah niku biasane lek sing jenenge lenga diadain napa? Dream. Lah kuwi dream ki penting. Tanpa ada dream dan minyak, mokal iso bersih dusun wayangan nanggap dalang cahyo sindene tatin titok. Lho ngono kuwi. Mula tepuk tangan untuk dream kita malam hari ini. Ah, Bapak Ibu kaya tepuk tangan nggo dream lho. Iki wong ya aku iki kaya ngene dandan 2 jam lho Pak Yoyo. Ngapa? Kok isih ndunake dream mbok liyane dream nek ya ono ta? Lah enek liyane enek. Apa? Gentong. Malah saya ning kowe iki mbok ora sia-sia karo wong wedok ngono lho. Sia-sia piye to, Nduk? Ora wong ya nek wis cantik ngene iki ya oh Mbak Tatin sing cantik ngono ora Mbak Tatin sing kaya dream ngono kan ya jenengan nek ora tanpa wong wedok piye padake? Loh ora apa-apa. Lah aku ora masalah. Nun sewu ya, upaman ning donya enek lanang tok apa wedok tok ya. Tok ora masalah. Sik nek banci, ayo. Ya ora lah. Masa ya karo ya jenenge wong wedok. Lah lek eneke kuwi witekne ngopo? Kayak apri ya lumayan kae. Sajake kulino karo banci iki dalange. Ya ora jenenge lanang karo wedok iki wis dadi siji kaya Adam Hawa mau lho Pak Yoyo. Dadi anane wong lanang kuwi ya karo wong wedok ngono. Dadi nek karo wong wedok iya aja sia-sia. Wong sing sia-sia iki sapa to? Sponsor terbesar untuk Banaran bersih dusun niki saking napa, Pak? Pertamina to? Pertamina niku napa to, Pak? Minyak to? Minyak niku diadain napa? Non? Apa? Drum nek mriki drum. Oh, drum nggih. Drum nggih. Lah kowe milih drum apa drum? Ayo. Nek kula kados drum, Pak Bu. Lho, iki ya tugasine padha lah. Nggih monggo nek anu masyarakat wonten ing mriki ajeng madhahi teng drum monggo. Ya aja mutung ngono kuwi. Lah sampean mumpung ditimbali dipercaya karo Bu Inggi karo panitia masyarakat mriki supaya nglipur piye carane memberi hal yang senang untuk warga masyarakat aja mutung ngono kuwi. Ya ora apa-apa kok wis dipadake drum. Nggih. Ya wong lagi tengok-tengok cantik lagi menikmati makman saka sing diparingke panitia kok Mbak Tatin kaya drum. Aku langsung, "Hah? Kaya ngene padake drum." Tak glundung. Sing nyek aku to. Sampeyan ora ngerti rahasiane seorang dalang. Dalang iki anggere nek sinden dielek-elek, biasane dhek malah seneng. Oh, berarti sengit dulit. Ya aku lho ndulit tok gelem sapa sinden itu sendiri. Oh, nek jenenge ngono kuwi berarti nek umpamane ngunek-unekke berarti sayang. Murah nyapa kok sayang? Lah piye toh? Jarene kuwi mau piye nek ngunekke ngono piye mau? Perhatian. Perhatian adalah tanda dari Seneng. Berarti jenengan seneng kula. Seneng antarane dalang karo sinden. Tenane. Ya wegah mosok aku gedene semono mlebu nang drum ya gah. Ya aku ya wegah dileboni ngono sakmono gedene kono padake iki ya gedhe ning cilike. Sae-saesane. Yen cara ngene jenengan pundi, Mbak? Alamate jenengan? Oh, nggih, nderek nepangaken nggih Pak Bu. Kula menika saking Sentolo Kulon Progo Yogyakarta nggih. Dadi wau mriki niku perjalanan kurang luwih
4 sampai 5 jam. Dadi iki ada kono ada kene tundekke drum. Matur nuwun nggih Pak Yayak nggih. Sami-sami. Jan. Dalang kok le jan apik tenan ngono lho. Ora ngono kapan jenengan iso silaturahim karo Piyai Banaran kaya ngene lek ora lantaran Pak Cahyo Kuntadi kan ya moga. Oh, nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak Cahyo. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten ing Banaran menika. Lek cara desane jenengan kampunge jenengan jenenge apa? Lek kene kan sedekah bumi, kono apa jenenge? Mriko nggih merti dusun. Merti dusun. Nggih. Ada perbedaan apa mboten antara Banaran kali Sentolo? Ya bedane ada. Bedane apa? Bedane nek nggon mriko iki mengko sing nonton rapati akeh. Oh. Nek mriki jan tumplek blek sakmene saking mriko ngantos mriko manusia sedaya lho niki. Nggih, ya dicukne wiran ki 300-an kok. Ora nonton ya rugi. Pinten iurane? Ana sing 300, ana sing 250 kene undha usuk ngono kuwi. Oh. Minim iki 130 ki merem dipet pisan. Niku saking masyarakat nggih. Nggih. Nggih mengko lantaran panjenengan. Nggih. Panjenengan terus kula. Heeh. Kira-kira kinten malam hari ini saya berapa? Lho saru, mosok ngono diomongne nang kene. Ala kok dadi Bu, benjang malih nek menawi ajeng nanggap kula mboten sah liwat dalange nggih. Soale menika guntinge landhepe pol iki. Aku ora gunting, Lah apa? ngelongi. Kok melu duweni lho. Kok iso? Lah kok nggon aku ya melu mlebu nggonamu? Heh? Nggon piye ta ya? Nggon aku Heeh. mlebu. Hah? Piye, Pak? Ora iso wong drum ki adah kok mlebu ngendi ora. Maksudnya iki dadi Lah, wah bener kuwi Pak. Leres nggih. Gene Pak Dalang mlebu ning drum nggih. ora bapak era muni drum kok nek Pak Dalang mlebu ndamu iso ngono. Maksudnya iki kula iki ya melu urun tuku-tuku ngono lho wong kuwi ya termasuk duitku barang. Lah iki pancen milik bersama. Biasane engko lek poso iki didol dhewe-dhewe iki. Yo aja ngisen-ngisen ke dalang kondang. Lah aku ki ndek ben entuk saweran pas ning Surabaya ki lho ning nggen apa kae? Nggen Mabes kae entuke dhuwit 10 juta tin. Langsung tak tukokne lemari. Kanca-kanca nggo klambi ae lebokno kene kabeh kaya ngono kuwi. Lah yo sing bener ya ngono kuwi wong milik bersama. Wah iya milik bersama rumah samu piye? Ya jane nek ana sareng ya didumke ben nggo tumbas sapa ngono. Aku suwi-suwi kapok tin aku lantarne awakmu kok undet-undet masalah duit. Aku isin. Lah piye ta? Lah jenengan ra butuh duit. Heh? Ra butuh duit. Ya butuh duit nek diomongne ning kene aku sing malu ora. Lah aku gur ngomong lho, gur ngomong karo masyarakat. Pak Bu, benjang malih nek ajeng ngundang kula ampun lantaran dalange. Meng ngono kok. Mergane dalange guntinge. Oh. Bu iki melu sapa to, Bu? Masa alat tatin teko kene sing nelpone aku mosok muni londap-landep ora. Sing landep iki lambene tatin kuwi malah. Ya ora, nggih pokoke terima kasih nggih Pak Dalang. Sami-sami. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten mriki duwe sedulur anyar, sesuk meneh dadi ganti dalang bareng kok. Aja. Aku iso kok tak ngarep kuwi. Wis di DP ta? Wis. Kowe ora ngerti, tahun wingi iki ganti dalang mergo aku karo kanca-kanca ora iso. Akhire ya balik meneh. Ini tanda cinta kasihnya warga masyarakat Banaran karo Bu iki terhadap Madangkara lho ngono kuwi. Oh, nggih. Saestu ta, Bu? Nggih, mergo Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Nggih, Lek dalange pengrawite tetep lek bintang tamune salin-salin ngene. ra apa-apa. Aku sesuk ya arep rene dhewe wis ngerti nggone kok. Rene dhewe rene gamelane rene sinabu arep ngopo? Iya. Nang perapatan jare bapake ngopo nang perapatan? Nggowe ciki-ciki ya, Pak. Nggih. Nah, lek ngono ki mau pamundhute Bu Lurah, Bu Winggi, lek kene istilahé Bu Winggi, Mbak. Oh, Bu Ngersake Winggi. podang kuning. Oh, Sampeyan iki ora. Menika wau bulure namung kertas tok. Enak duwe akeh pancen. Endi? Ning tak dum cah cilik-cilik iki lho pisan. Waduh, balik kele. Lho. Lah Kowe iki jane sindan apa kotak amal ora? Lah ya Cah cilik kok kan tegel. nyuwune kuwi to. Paling ora aku iki nambahi cah cilik-cilik ngono. Ala kok sik ya le aku ora entuk-entuk le, engko entuk tak keke ya. Oh, genah. Bareng saiki cetil ngono ya jiro lu. Cetil. Wani ya muni cetil ngono. Tak selentik engko. Wah. Ya, piye? Mbak Tatin piye? Piye ora krungu? Ocen heeh. Wong ya ora dikei apa-apa kok wis jejaluk. Kono anteng nang kono ya. Dimatke sik Mbak Tatin sing cantik kaya drum.
Ata dimatke. Disekseni kaya drum tenan apa ora ngene ya. Ora aja kloro-loro ngono kuwi. Ya kloro-loro wae. Oh, lagi ketemu nang kene pisanan kok dunekke drum. Lho drum aku ki minyake ngono lho, Din. Tegese aku karo kowe bersatu padu terus ngono lho. Minyake ra nek drume akhire ya kutah nang ndi-ndi ngono kuwi lho. Ngono berarti malam hari ini berarti dengan Dalangki saya kun tadi minyak mambu. Ngono ya. Minyak kapak. Menika napa mau lagune Pedang Kuning? Pedang Kuning, Bu. Wah, onje, wah lah sing cantik sekali nggih. Awas, Bu. Ngapa? Wong sida meneng kok. Agem bawa, Bu. Nggih. Nggih. Nggih, nek agem bawa niku biasane ten Yojo 300, Bu. Nggih. Yogya ya Yogya Tuban beda nggih, Bu nggih. Ha iya. Nggih, ora apa-apa pokoke sing penting menghibur masyarakat wonten ing mriki. Aja njaluk karo Bu Inggi wis paring akeh 300 tak siapi anggere apik. Lho iki. Waduh, lah kuwi apik apa orane ra ngerti engko ya. Pokoke lek apik 300 tak kene kowe ning parandene kok elek min 300 we. Tombok berarti. Tombok ora nggih. Iya, Pedang Kuning. Nadyan wujud temong paksi Nano agawe talining berangta. Pripun Pak Bu, swantene sae napa mboten? Sae, tandon suarane semono gedine kok. Drume kok le. Nek saya berarti iki tak jupuk ya. Hah? Wih. Loro rampung kok Oh, ya iya. dirampungne dhisik ora. Arep ndi le? Kuwi wis mutung kuwi paling ra entuk apa-apa ngono. Arep pipis. Ya. Halo manis nang Nonanu goleki si podang jana iba bunga hingga tiku nyanding bisa dadi lumayan kena gitu cilok. nek nggo tuku cilok lumayan wis entuk swidake ku to le ndelok wayang entuk duit wah lumayan ya. Lho calone bocah-bocah kuwi iso lek sunatan utawa rabi, yo njaluk ditangkapne wayang. Oh nggih, kudu. ngono kuwi. Dalange sapa le? Sesuk nek sunatan dalange sapa le? Hah? Oh wis bar sunat tok. Lek rabi. Nek rabi kapan? Ya sik suwe. Wis suwe ya. Para pamirsa ingkang mirsani Mbak Tatin lumantar streaming YouTube Kuntadi Channel. Nggih. Ingkang alhamdulillah sampun 3.600 penonton pasang mata, sembah nuwun. Luar biasa nggih. Dadi niki malam hari ini Pak Bu menika disiarke wonten YouTube Kuntadi Channel. Dadi menika dipun siaraken ngantek tekan seluruh dunia. Leres, Sing nggih. mriksani mboten namung panjenengan sing wonten mriki tapi ten pundi-pundi. Dadi niki pun kondhang sak dunia nggih. Pak Nggih, Dalang. leres. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng kadang-kadang WMC ingkang saking Bojonegoro, Wayang Mania Community siapapun dalangnya yang penting wayangnya.
Nggih, pokoknya siapapun dalangnya, siapapun yang mendalang tetap didelok, Nggih. tetap dilestarikan gitu. Nggih. Ugi caksi lover sing nekat ana sing saka anu lho Mbak, magetan lho Mbak. Tidak mriki, Oh, kuwi adoh banget ge cah wedok. Kuwi Wah. nekat tenan lek kuwi ora. Nggih. menika, Mbak menika. Nggih niku. Mbak, sok aja nekat-nekat lek daerah Madiun monggo iki adoh tenan iki. Waduh lho Mbak, iki gek mau liwati hutan-hutan lho Mbak. Kono aku mau liwat kene iki wedi aku. Lah ngopo? Lagi wetengen hutan lho. Oh. Gek dalane ciut ngono. Ah, iya. Ning kula nggih anu wingi nate ten Tuban, ten Jatirogo napa pundi nggih? Jatirogo nggih, mau Jatirogo. dadi ketuban sudah 2 kali ini alhamdulillah. Ketuban. Ayo. Ke Tuban. Heeh, ning Tuban. Nggih. Nah, nang Tuban lho maksude, padalangi senengane arep mlesetke wae lho. Ora kok ya, aku memang meluruskan kok ya. Tak golekne kanca iki ada bibit baru. Oh iya, ini aku belum pernah lihat. Yen mbiyen nate duwe ratu podang kuning iki tumenggung. Nah ya. Lah, ratune nanti ratune? Ratune lagi umroh. Oh, umroh. Apa berdiri to? Ayo. Iki tumenggung. Ayo. Ben kenal sapa ngerti iso ketularan kondang laris kaya Mbak Tatin. Ha kuwi. Amin ya. Nggih. Ya. Dadi ning Madangkarai selalu ada bibit-bibit ngene iki Mbak Tatin. Oh, Jeh. Dadi urung karuan lek sak derat iki melu aku terus ora. Suatu saat ya dheweke pengen hijrah nang endi ngono kuwi. Kuwi terus aku membibit lagi ngono Oh, kuwi. nggih lah ya ngonten niku dalang sing napa jenenge? Sing sae. Nggih. Dadi yo amal ibadahe nggih apik. Meregenerasi. Meregenerasi. Pokoknya panen tumbuh satu piye PK hilang satu tumbuh 1000 ngono Nggih, kae. laras nggih. Terus rencananipun diajeng umroh-umroh ning sinden mungkin ya. Oh. Berarti oh sing ngumrahke Pak Dalang to? Iki Mutiara lagi anyaran ngomong sing ora-ora kuwi, ora kuwi. Aku remuk ngumroh ning Lah wau ngene. sing setunggal sanjange pun umroh. Lah lek umroh terus lek liyane ra apa-apa lek Mbak Tuti umroh neng kono piye jal ngepelae. Dek ro krungu Fatihah panas kok pisan. Iya. Ya selamat malam Mbak Mutiara. Sing dalu Mbak Nggih. Tati. Jenengan tasnya sekolah. Tasih. Kelas berapa? Semester 4. Oh sudah kuliah. Nggih. Kuliah ya. Nggih. Semester 4 di mana? Wonten isi Surakarta. Oh berarti muridnya Pak ya Bugesi. Nggih, Beda? tapi lentu jurusan. Oh napa? Kula Karawitan. Oh nggih, Pak ya Bugesi kan pedalangan nggih. Nggih, pedalaman. Ayo nggih. Pedalangan kupinge. Lah yang kampusnya rada dalam ngono lho maksudnya. Oh. Pedalam. Ayo nggih. Daleme ndi iki? Ayo, ndi Dok? Saking pundi? Nggih, kula saking Ponorogo. Oh Ponorogo. Nggih. Mau nggih tindak mriki nggih sareng rombongan napa ki ya, Mbak? Kula wau nunut truk lewat. Oh nono truk. Nggih. Nang nggo cise ngendi? Ngisor. Enten anu sampingnya niku lho. Kok le sidian kok nono truk ki Pak Ben Dalang. tirakat sik ra apa-apa. Ya. Kowe mangga kok eling-eling lek keloro-loro Lah wingi nek mbledos nggih bahaya malah. Ra iso mbledos drum ki dadi jenengan mlebu drum langsung glundungke ngono engko tekan kene ya. Kok isa-isane drum malam hari ini adalah drum ya. Nggih, Mbak Mutiara sing Nggih. nendang napa menika? Wonten pamundutan. Gubuk asmara. Nggih. Oke, ngono kuwi siap sedia ngono kuwi. Nggih. Gubuk asmara Nadianto, lek sampean Mbak Mutiara apa mau gubuk asmara iki pas. Dah Tegese pripun? iki ya ora bakal ambruk gubuke. Lek gubuk tumpak idrum, wah remuk ora. Ya malah kuat to. Kok iso kuat? Lah ya kan gubuk terus dicagaki drum ya kuat. Mong nang dhuwure kok drume kok lek ora cor-coran kok iso kuwi ora ngono. Ya kok garing ngobong. Kok isa. Piye le wis dijol le duwite? Wah iya ngono kok sing adil. Walah jan cekat-cekat terginas. Ayo. Langsung didumke nyek 10.000 lah ya pinter ya. Nek kon ngitung duit ya. Bawane kok gentenan karo Mbak Tatin. Ayo Nduk. Nggih. Sampean sik Nduk Mutiara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Assalamualaikum Pak Dalang, selamat malam. Derek Wungon saking
pinggiran Tenggarong. Semoga Madangkara makin jaya. Saking Pak Lurah Harnoto kades Tenggarong seberang. Matur nuwun sugeng minitor Pak Lurah. Nggih. Oper Mbak Tatin? Genti Mutiara. Tresna tulus nadyaningku bekas marah. Wis kreatif cengkok wis jos kaya ngono lho. Wis pokoke sesuk derek Pak Yoyo sing semanggem nggih. Nggih, ampun nakal. Boten. Nek dinakali dalange ora anu langsung ngomong karo Bukes. Nggih, langsung laporan. Lapor langsung. Dadi karo Pak Dalang pamane sangoni pira-pira manut ngono ya, Nduk. Nggih. Pamane swidak ya ditampa disyukuri insyaallah bakal dadi barokah ngono ya. Mbok nggih. Nggih, ngono lho manut banget iki ya nek aku. Mangane njaluk sak 300 akhire awake saya gedhe. Ora apa-apa, sing penting cair. Nah. Cair pancen minyak diadain neng drum. Drum. Yo, Gubuk Asmara berdua. Oke, yuk. Dene iki jan siji cantik, loro ya suarane apik-apik. Nggih. Ora ana apa nek arane harmoni cacat ngono piye apik to? Ora ana cacate ngono lho Mas. Oh, iya. Dadi wis rupa ya entuk, suara ya entuk, kabeh entuk. Nggih. Dadi penak disawangno. Masa, Mbak? Ya aja disawang tok. Maksudnya arep piye nek ora disawang? Arep di Rasane, Mas. arep dirasake suarane. Ya maksudnya suarane to. Kita ki urung-urung wis besang-besang ngono kuwi. Suarane lho, Pak. Lek suara ki ora dirasakne dirungokne ngono lho. Nek iya bener. Nek dirasake iki berarti ibarat makanan ya, Pak ya. Iya. Dadi wis ana pilahe dhewe-dhewe yen apik kuwi basane sawangan, ya to. Yen enak kuwi panganan, ngono kuwi. Lek kepenak kuwi tumpakan. Lah ngono kuwi. Maksudnya tumpakane piye, Pak? Ya numpak apa wis Terios, numpak apa Innova, ngono iki penak. Penak, iya. Websa penak ya. Iya. Lho, penak lho. Lho, ora sampe ngomong penak. Malah. Aku ora ngerti iki. Hah? Aku ora ngerti. Ora ngerti ya Pakmu. Tak jelasne, Mbak. Apa? Mepsa itu tumpakane para yoga-yoga. Penak. Penak ya. Penak. Nek sinden-sinden tumpakane terios ngono, Mbak. Nek dalange? Dalange yenik. Dalange tetep ora gelem dadi siji. Ojo nganti dadi siji, Lah, Mbak. apa? Mergo ane Mbak Tuti engko gak iso sare, Pak. Yo wis. Lah aku melu nang kono sinden-sinden ra iso ngrasani aku. Lah, Aku iki sing bener kuwi jane tujuane. Jane dirasani ya ora apa-apa rasane apik kok ya. betul rasanya apik. Dadi dalang kuwi dadi pengarep kuwi ya kudu siap menerima kritik dan saran dari anak buahnya. Rungokno ngene, Pak. Ngono lho, Pak. Lah aku ki angger kok WA apa iki Pak ngene Pak. Oke, aku mesti ya siap ngono. Lalu kok tampung ngono kuwi. Oh ya yen pancen ya piye to bir. Pun mumet nggih, Pak. Hah? Pun mumet. Apa? Lek ngrasake anak buah pun mumet. Aku ora tau ngrasakne wong urusane wong-wong kuwi. Oh. Kula iki kare busik bekes iki dimerdekake, butuhmu mung mayang tok. Ya wis mung mayang. Oh. Beluk-beluk tombok apa turah apa piye no belas mboten ngerti. Itu njejak. Nek kene njejak keprak oleh rak beneran ning omah njejak bukesi barang kuwi. Oh, sia-sia. Alah dijak aku ya wis ora tau arang-arang ngono. Alah. Peruan. Arang-arang. Oh, alah. Nyoba keprak anyar. Ngene lho sama ngomong ning ngene to ya Allah. Oh, ngarang-arang kok dadi papat Pak ya. iki cah cilik-cilik cek tangi lho, Pak.
Ayo gue. Mbak pergi dah dijejak ora? Cok dijejak ora? Ora, Mbak. Aku Ora. jejak-jejak dhewe ya, Mbak. Alah sok suci kuwi berita. Ya ampun, to, Pak. Sok suci. Aku gak sok suci. Yo ngaturake lelagon timik-timik coba kaya apa. Nggih. Ten pamundhutan apa mboten, Pak? Niki pun telas, aku tak kangen karo anu apa jenenge kuwi kelinci ucul. Aku kangen karo kelinci ucul. Nek kudu dibawane iki mumpung pelok barang terus iki. Aduh klinciku. Ah ngono kuwi. Niki tesih kathah lho Pak Dalang sing sami Lenggah. lek-lekan. Nggih, alhamdulillah. Untuk YouTube mawon nggih tasik kuatah ya Mbak Tati. Oh nggih alhamdulillah nggih. Kathah sing remen kalian Madangkara. Nggih, kancane do remen kita-kita jenengan remen mboten kali Madangkara. Kula remen. Alhamdulillah. Sakmene mbiyane sing sampean senengi sapa Mbak kira-kira? Maksudnya kok seneng persone to? Iya maksudnya ki sing apa ya? Oh ketoke ini orangnya itu ketoke menarik, ketoke wongnya baik ngono lho, Mbak. Oh nek nggon kuwi ra ono kuwi. Duh, nek ning kene iki lho, ning Madangkara. Lah ya ora ono. Berarti gak ana sing Nek menarik. kabeh dadi siji aku seneng kabeh. Oh. Nek kon mbok kok nek aku ndak warake engko iri dengki lho. Engko aku milih iki engko sing siji Mary. Betul, iki orang bijaksana kaya jenengan kuwi. Ya aku milih dalange wae. Dah. Hari ini njaluk dijejak to piye? Aja jejak. Kuwi umurku karo aku jane waduh dhek iki. Ayo, sak anakku jane. Mosok Heeh. Sampeyan pira to kelahiran pira to? lahiran 8 Lah dalah. lah Pira? 86. Lah dalah 86 tenan. Ana. Lah kuwi sak adikku sing ragil. Jenengan pinten? Aku 73. Alah tenanan lho, Pak. Tenane. Wong kok seneng men saya. Tenan, Bu. iki lho. Oh. Ada ta Tin? Semono kok. Alah kacek sethithik karo aku. Ada sedikit kandhane kok. Ayo coba. Mbak Tatin sik ayo Mbak.